Eh? Kita. Kuat apa ora we? Kuat. Us, roso we. Us, us, us. Terus apa ini apa? Eh? Dulu iwa ya? Dulu iwa. Terus apa ini apa? Nendur. Eh? Eh apa nanti ora oleh ngono kuwi. Eh dur ora oleh to. Kali. Kali. Kali yo. Yo, yo mudun yo. Dun. Mudun wae kene. Iso ora mudun iki? Dun. Kalem rasa mlayu. Cetok, cetok aku tak mudun. Iyo. Atang ngede. Iyo. Jangan bong loh. Iyo, nah, iso ora. Awas kok kelas. Iso ora. Ora. Iso ora. Jangan bong. Iso ora. Iso ora. Durane kagak ngone. Kera. Ya, bau cina mau bau cina. Bau cina sor. Ibu endi? Ayo, kira mudun. Apa barene ya? Apa nang ndi? Ke bas tum. Uyo tutum. Uyo tum. Ayo kira kok nggih ngeser ka ape munggah nang. Kok ngeser. Wis sing ngono ya pra bunda sing kok. Tum. Ke bas tum. Kus mamrong. Mau pola wong. Pecel. Oke, ini rasa mudun. Eh, rasa munggah. Eh, aja ngangguk ngono to. Ya, ya, tak gendong ora kuat kowe. Ibumu napa? Eh? Ibumu endi? Ibumu endi? Napa? HP. HP. Eh? Ibu nanti, halo, napa dengan HP? Neng di. Dengan HP neng di, neng omah. Lah HP, Mak. Aduh. Wis mak mburu kok manani driji. Yo yo, jeneng Mak ya, gambar ya. Ayo. Yo. Di mas ini? Yakin pes mandi tim? No no no. Yo. Nah, tas naik sih. Terbayar, terbayar. Terbayar, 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 terbayar. Si. Si gitu. Eh, apa yang buat kau nanti? Orang usah kira, kalau orang usah mudun, kalau untuk banyak loh. Banyak kayak banyak banyak kayak ngok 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 kali oh satu kali kira bang ini cemplon nih lo harus banyak kayak ayo banyak yo, yo belum kali kau. Hur, hur. Iya, iya, iya. Kali, kita terbaca ya. Ayo, kali, kali. Tete, eh, banyak. Di itu sasar, di itu tul. Ya, aku rasa pedil. No, no, no. Kalau mam neng jero neng mam ora sangke sanda.
Peteng. Mas. Panas. Aku mau nyambung nih, panas. Alus. Alus. Kira Om. Panas. Panas lho iku nyenggol sikilmu iki lho. Ilang. Panas kok ilang. Panas sikil lho alah mboh. Kamarmu ra wae rambut lempiti aku bare didudohne wong aku dieting ngono. Ya kok malah. Ora kene lempiti yo lek anu. Gereng ngono wong cewek mak kosek tani basori. Wes ngono basori teko yo rene iki mah. Terne laundry neng warkop bugel Aldira. Kedah mulai gak jauh nih. Laundry neng warko bugel baru saya lagi soal bangun sore cawane ratu tu, cawane ratu tu. Rumah. Terima kasih telah menonton konten selanjutnya. Ditunggu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.